Wit klapa ijen. Budheku kang pidalem ing Kelurahan Jampirejo Temanggung, wewengkon Jawa Tengah, kalebu piyantun sing grapyak, semanak, lan gampang srawung karo sapa wae. Ora mung karo wong sing wis ditepungi, ananging marang wong sing durung wanuh, budheku iku uga sumadulur. Budheku sebut wae asma Budesri, uga salah sawijining aktivis. Ora mung tingkat RT, RW, ananging uga ing kelurahan utawa kabupaten. Ugere ana kumpulan mbuh kuwi PKK, Pokja, penyuluh kesehatan, lan sapanunggalane, Budesri iku mesti katut kanggo makili RT-ne. Kelurahan Jampirejo dumadi saka 6 RW. RW 1 tekane RW 6. Saben sak RW rata-rata ana 6 RT. Ing antarane RW-RW mau mung RW 4 sing panggonane rada adoh. Ngliwati sawah-sawah kang isih dikemunah déning among tani. Minangka aktivis, Budesri uga asring kumpulan ana RW 4 kasebut. Kaya sore iki, budheku mau wis tata-tata arep nekani penyuluhan kesehatan ing RW 4. Kanca kancane saka RT liya ya wis padha ngumpul ing omahe Budesri. "Mbak, iki mengko budhale bareng-bareng wae ya. Padha mlaku wae, sinambi olahraga." Usule Mbak Las, kanca kentele Budesri. "Iya, budhale sedelone ya, ngenteni kanca-kanca saka RT liya." Saute Budesri nyarujuki usule kancane. Sinambi ngenteni kanca-kanca liyane padha kumpul, Mbak Las lan Budesri caturan werna-werna, ngrembug bahan sing arep diwedharake ing penyuluhan kasebut. Lamun toming wong loro nanging rembugane katon gayeng, diselingi guyon maton. Kanca-kanca sing dienteni wis padha kumpul. Udakara ana wong 10-an. Kanthi alon-alon sinambi ngetuprus. Ibu-ibu mau padha mlaku mecaki dalan semi aspal sing kiwa tengene sawah ngilak-ilak. Sinorot srengenge wayah sore, mahanani sesawangan ing sawah kono katon endah. Apa maneh ing iring kulon ana Gunung Sumbing lan Sindoro, nambahi sengsem ing ati. Angin sumilir agawe liyer-liyer. Nanging swasana kang nengsemake iku ora patiya digagas dening ibu-ibu mau. "Yo, rada cepet mlakune, karben ndang tekan, terus rampunge aja nganti kewengen." Pocape Mbak Endang, kancane Budesri. "Iya, nek kewengen liwat kene iki ora wani aku. Apa maneh liwat wit klapa kuwi. Mulane mengko baline ya bareng-bareng lho." Ucape Budesri karo nudingi wit klapa siji ndil ing galengan pinggir sawah. Sing ujare kandha, wit klapa kuwi ana sing tunggu. Umure uga wis puluhan taun. Budesri sing piyantune rada jirih, asring krungu crita-crita kancane sing tau dipethuki memedi ing kono. Kamangka budheku mau ya durung tau nemoni dhewe. Ora kacarita, penyuluhan iku wis rampung. Amarga sing dirembug ya werna-werna,
Mulane muliye nganti manjing maghrib. Budhe Sri sak kanca-kancane padha ninggalake papan mau, bareng-bareng ngliwati pesawahan. Karana wayahe wis maghrib, mula dalan kono katon remeng-remeng. Katik mau lali ora nggawa senter. Lakune ibu-ibu mau tanpa ana sing nyuwara. Kabeh padha katrem karo pikirane dhewe-dhewe. Sajake padha wedi ngliwati wit klapa siji. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, kula nuwun Mbah, kula nuwun Mbah. Pambenggoke Mbak Endang sinambi nyepetake lakune setengah mlayu. Kanca-kancane kalebu Budhe Sri kaget, banjur melu-melu mlayu. Senajan ora meruhi apa-apa. Sampeyan kuwi ngopo to, Mbak? Pitakone Budhe Sri sakwise rada adoh. Aku nganti kepontal-pontal nututi. Sambunge karo isih ngos-ngosan. Kae mau lho, dhuwur apa ora to? Ana wong wadon rambute riap-riap, klambine putih, semende nang wit klapa kae. Semaure Mbak Endang isih kamiweden. Pranyata sing diweruhi mung Mbak Endang. Dene Budhe Sri lan kanca kancane ora weruh apa-apa. Seminggu sakwise kedadian iku, budheku menehake bantuan PMT nang RW 4. PMT mono bantuan awujud panganan, kayata roti, endhog, iwak, lan sak panunggalane. Budale numpak pit ontel kelanganane. Wetara jam 11 awan, budheku alon-alon mecaki dalan tengah sawah tumuju RW 4. Rene iki awan, budheku ya wani wae ngliwati wit klapa angker kuwi. Pikirane isih kelingan kedadean seminggu kepungkur. Tekan wit klapa, budheku noleh ngiwa mas padhaake. Yo gene ora ana apa-apa. Lagi wae gagas-gagas mangkono mau, dumadakan saka ngarep ana motor kang playune ora pati banter. Budheku kaget. Ontel direm dadak. Rene kurang waspada, wekasane budheku tiba glangsaran ana pinggir dalan. Bu, wah nyuwun ngapunten, menapa wonten ingkang tatu? Pitakone pawongan kang numpak motor mau sinambi tetulung nuntun budheku. Mboten menapa-menapa kok Mas, mboten wonten ingkang tatu, jawabe budheku. Rahayune Budhe Sri ora nandang tatu, nanging ontele rada peok iring slebor. Panyawange budhe semrepet, keringet gembrobyos. Ora merga wedi diganggu sing tunggu wit klapa mau, nanging budhe kelingan budal mau durung sarapan. Oh alah budhe, budhe. Apa tumon amarga mikirake memedi ing klapa ijen ing dalan sing arep dilewati nganti budal wae kelalen ora dahar dhisik. Awit saka pengalaman iku, saiki budheku ora nate telat anggone sarapan menawa arep tindak kanggo njaga kesehatane. Cutha.